Kalau pertemuan ingkang saderengipun malam Kamis ingkang rumiyin tasih menceritakan tentang beberapa ulama kita, ulama salaf ingkang boten hanya alim dalam masalah fikih syariah, akan tetapi mereka juga dikatakan alim dalam masalah ilmu tasawuf dan juga pengaplikasian atau pelaksanaannya. Kados ingkang dipun criosaken setunggalipun dinten Al-Imam Abu Hanifah, pendiri mazhab Hanafi, menika nate dipun sangoni kalih Abu Ja'far Al-Mansur 12.000 dirham. Menawi dipun etang secara hitungan rupiah niku sekitar 360 juta. Abu Ja'far Al-Mansur kirim tiyang kangge maringake utawa masrahake apa wau dumateng Imam Abu Hanifah. Lajeng ketika putusan niku kepanggih kali Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah niku terus brukutan sarungipun dingge kemul kaya wong lagi delik ketisen ngoten niku teng pojok depepes. Ingkang utusane Abu Ja'far utawa utusane khalifah niku wau boten direwes, dineng ae. Akhiripun ahli keluarganipun Imam Abu Hanifah maringi solusi, wis ngono dokokan ning pojokan omah Imam Abu Hanifah wae. Ancen wonge keadaane kaya ngono. Nek wonge ora penting pembahasane, gak penting omongane, ora bakal kersa ngendikan. Ternyata ketika tiyang niki wau utusan sampun wangsul, lajeng Imam Abu Hanifah cepet-cepet nimbali putranipun. Lajeng wasiat nang besok nek aku mati tulung sing didokok wong mau, duit sing didokok wong mau ning ngene pojokan omah balekno karo wonge. Dan katakan iki lho titipanem sing mbok titipno ning Abu Hanifah, wonge wis mati dibalekno, dibalekno. Terus malah boten dinggih napa-napa, menunjukkan betapa beliau itu sangat takut menjual agamanya hanya karena iming-iming duit yang tidak seberapa. Lajeng setunggalipun rinten meleh Imam Abu Hanifah menika dipun usulaken dados menteri keuangan. Ngoten istilahnya ngoten. Wilayatul qadha atau baitul mal dados menteri keuangan. Ketika rumor niku sampun isu tersebut sampun sampai dumugi Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah lajeng ngendikan, aku ku nek enten terkenal soleh, terkenal apik, ya ora pantes aku nampa jabatan dadi menteri keuangan. Wong aku wong soleh, wong alim kok dadi pejabat pemerintah. Tapi sewalike nek aku dadi pembohong, wong sing nakal, ya mosok wong nakal mati dadekno pemimpin, wong nakal dikei jabatan pemerintahan. Sing ngono kok korupsi, sing ngono mangke leh napa zalim terhadap rakyat. Menika cerita-cerita menika menunjukkan betapa Imam Abu Hanifah boten hanya alim masalah ilmu fikih, ananging juga alim terhadap masalah ilmu tasawuf, ilmu tata carane ngresiki ati. Lajeng sakbadanipun nika Imam Ghazali pindah pembahasan. Nggih punika tentang pembahasan ilmu ingkang elek lan ilmu ingkang apik. Bahasanipun fima ya'uduhul amatu minal ulumil mahmudati wa laysa minha. Bab yang ketiga adalah bab tentang ilmu-ilmu yang dianggap baik dan tidak dianggap dengan baik. Lajeng beliau menerangkan ilmu niku sejatine ilmu napa mawon, sejatine ilmu niku boten wonten sing elek. Sing elek niku karena ada beberapa sebab. Sebab yang pertama, ilmu itu akan menjadi jelek ayyakuna muaddiyan ila dararin ma imma li sahibihi aw li ghairihi. Ilmu itu akan menjadi jelek karena dengan mempelajari ilmu tersebut akan menjadikan pemiliknya atau orang yang dipraktekkan ilmu tersebut akan menjadi bahaya. Contohipun napa? Kados ilmu sihir, kados ilmu jimat rajah. Nek ilmu sihir piyambak zatiyahnya, konteksnya itu tidak apa-apa, tidak masalah, wong jenenge ilmu. Tapi kalau dipelajari niku bisa jadi bahaya bagi yang mempelajari dan bahaya bagi orang yang dipraktekkan ilmu sihir.
Wong sing pelajari ilmu sihir ya bahaya. Bahayane kene napa? Engko suwe-suwe mangke piyambake dangu-dangu dari dia iman kepada Allah, suwe-suwe mangke iman kalian para jin kalih makhluk-makhluk gaib. Tidak mengatakan ada kekuatan lain yang di atas kekuatannya Allah Subhanahu wa taala. Niku ilmu sihir. Yang kedua, ilmu niki bahaya jika dipraktekkan kepada orang lain. Misalnya ngerti carane nyantet wong, wah. Akhirnya dipraktekke nganggo nyantet wong. Ketoke ora mateni tapi jebule dengan ilmu santet bisa mateni orang. Dosane double niku. At-ta'awun. Nggih punika kerjasama kalian bangsa jin kafir mestine, nek jin Islam kados mboten purun. Lan yang kedua, dosa nglarakne utawa bahkan dosa mateni wong liya. Jadi ilmu sihir niku elek karena penggunaannya atau berbahaya bagi orang yang memilikinya. Lajeng wonten meleh alasan kedua, ilmu itu akan jelek ayyakuna madarran bi sahibihi fi ghalibil amr. Ilmu dianggap jelek karena ilmu tersebut akan menjadikan pemiliknya berbahaya. Pemiliknya tok. Kados napa? Ka ilmin nujumi, seperti ilmu astronomi. Nek mboten paham astronomi nggih berarti ilmu yang mempelajari beredarnya napa jenenge planet apa ya? Beredarnya kados planet, beredarnya bintang, beredarnya matahari. Kados ilmu falak nek cara istilahipun. Nek menawi ilmu falak niki, ilmu astronomi hanya masalah hisab, hanya masalah peredarannya mawon yang dibahas, misal peredaran bumi terhadap matahari, peredaran bulan terhadap bumi. Nah niku kan berarti memunculkan ilmu nggih punika gawe tanggalan, memunculkan ilmu ngerteni awal bulan akhir bulan niki mboten masalah. Karena termasuk ilmu yang sudah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, asy-syamsu wal qamaru bi husban. Dawuh Gusti Allah ngoten, asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge karo rembulan niku mlakune iso diitung. Nah, makanya disebut ilmu hisab. Sing bahaya niki ilmu astronomi niku napa? Ketika berhubungan dengan kepastian suatu kejadian. Misal tengene Jawa khususipun mitos nggih, nek ana lintang iki berarti engko ana balak. Misale ngoten. Nek ana lintang iki berarti setelah ini ada kejadian ini. Nek ana grahana ngene iki berarti ana kejadian yang berbahaya. Lah, ilmu-ilmu sing kados ngeten niki menggunakan benda-benda langit, menggunakan peredaran matahari atau peredaran benda-benda langit dihitung untuk memastikan suatu kejadian yang di luar nalar manusia. Di sini diistilahkan kados wa hasiluhu yarji'u ilal istidlal 'alal hawadits bil asbab. Ilmu yang bergantung sekali pada peredaran bintang, peredaran bulan, peredaran planet-planet yang ada di alam semesta, digunakan untuk memastikan akan terjadinya sesuatu kejadian yang di luar alam manusia. Nah ilmu kados ngeten niki cara Imam Ghazali boten bareng. Kenging napa? Karena ini hal yang bertentangan dengan takdir. Takdir niku anak kita dipun dawuhaken utawi termasuk rukun iman niku al iman bil qada wal qadar khairihi wa syarrihi. Iman terhadap ketentuan keputusannya Allah Subhanahu wa taala, baik itu iman yang baik atau yang jelek. Kuwatosipun kalau ada orang yang terlalu mendalami ilmu astronomi yang model seperti ini, berarti model kados ramalan bintang ngoten niku mangke orang itu akan melupakan qadarnya Allah, melupakan qudratullah, melupakan kekuasaannya Allah, dan menganggap bintang-bintang tersebut dan menganggap benda-benda planet, benda-benda langit tersebut memiliki pengaruh atas kejadian-kejadian yang ada pada manusia. Niki dadosipun musyrik. Mila saking menika delok-delok astronomi ku dinggo ngaji napa rimane falak sih mboten masalah. Tapi nek kangge ke arah meramalkan sesuatu yang akan terjadi, nah niku bahaya. Makanya kalau nanti emot niku tahun 2012 nek jenengan TC emot jarene gembar-gembore tahun 2012 itu adalah akhir dari
dunia. Alhamdulillah niki kiamate kadose awak dhewe niki sedaya niki alumni kiamat 2012 ini. Ternyata mereka menggunakan penanggalan dari bangsa Maya. Bangsa Maya kalender entek tahun 2012 ora iso gawe kalender meneh. Dikirane napa akhir dari dunia adalah 2012 ya Allah. Terus ilmu yang model inilah yang akhirnya dikatakan jelek bagi orang yang memiliki ilmu tersebut. Bahkan katakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhafu ala ummati ba'di thalathan. Yang saya takutkan atas umatku ketika aku sudah meninggal ada 3 perkara. di antaranya wa imanun bin nujum. Yang diantaranya adalah terlalu percaya dengan peredaran atau terlalu percaya bahwasanya bintang-bintang atau benda langit memiliki pengaruh terhadap apa yang terjadi ada di bumi. Yang terakhir wa takdzibun bil qadar, yang ditakutkan Kanjeng Nabi adalah tidak percaya adanya takdir. Niki sangat-sangat berbahaya, menggoyahkan iman seseorang. Akan tetapi ilmu kados ngeten niki terkadang kan kula criosaken bahwasanya ilmu ada yang berbahaya bagi pemiliknya, kados ilmu astronomi. Tapi nek ilmu kedokteran pripun? Ilmu kedokteran niku boten berbahaya bagi pemiliknya. Ngeten. Ilmu kedokteran niku seorang dokter ketika akan memeriksa seseorang niku biasanya pun dideteksi dari denyut nadinya, kemudian dideteksi dari bentuk warna kulitnya, dideteksi dari corak warna matanya. Makanya ono kadang wonten dokter yang beto center. Niku kan asline dokter boten ngertos lara apa asline, tapi yang dicari adalah dalil-dalil yang menunjukkan sakit tersebut, kan ngoten. Maka mempelajari ilmu yang model ngeten niki boten masalah. Boten masalah. Beda kalian niku wau mempelajari peredaran benda langit untuk memastikan kejadian yang ada di bumi. Tapi nek niki kedokteran boten mendeteksi penyakit melalui gejalanya. Maka kata Imam Ghazali juga ilmu kedokteran boten sami dengan ilmu yang kados ngeten niki. Lajeng alasanipun ugi kenging napa ilmu astronomi tidak begitu diperbolehkan untuk dipelajari. Yang pertama sami, yaitu alasannya bisa membuat hilangnya kepercayaan seseorang terhadap takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, ilmu astronomi ku rata-rata apus pripun maksudnya? Semuanya itu tidak bisa memastikan titik koordinatnya itu di mana. Bahkan falak sendiri niku ketika kita badhe ningali munculnya hilal malam pertama bulan niku antara satu kitab dengan kitab lain derajatnya bisa berbeda. Walaupun berbedanya begitu sedikit nggih, tapi kan berbeda. Berarti ilmu niku ilmu yang kira-kira. Wong kira-kira kok dipercaya kaya percaya karo pangeran. Nah, ini kan dados bahaya. Dan yang ketiga, ada jenis ilmu yang dianggap tidak berbaik. Kados kula wangsuli melih. Ilmu niku secara dzatiyahnya, secara aslinya menurut Imam Ghazali iku apik kabeh. Sing gare elek niku yang pertama ketika dipelajari berbahaya bagi pemiliknya dan orang yang dikerjai ilmu tersebut. Yang kedua, ilmu itu akan menjadi jelek jika berbahaya bagi pemiliknya. Yang ketiga, ilmu itu akan menjadi jelek jika tidak ada manfaatnya. Kata beliau, an la faidata fihi, ilmu yang tidak ada manfaatnya sama sekali. Terus mila saking menika Imam Ghazali nukil sebuah cerita. Faqad marra Rasulullah, faqad marra yakti teman-teman lewat Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam birajulin kelawan siji manusa wan nasu hale utawi para manusa mujtami'una iku padha kumpul sapa nas alaihi ing atase rajul. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi mau utawa apa hadza iki perkumpulan. Faqalu mongko padha jawab sapa wong-wong rajulun ai hadza utawi iki rajulun iku wong lanang alamatun kang ngalim. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi bimadza kelawan apa? Qalu padha jawab sapa annas bisyiri ai alimun alim bisyiri kelawan syair wa ansabil arabi lan kelawan nasab utawa cerita-ceritane wong Arab. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi
ai hadza utawi iki ilmu niku ngilmu la yanfa kang ora ana manfaati, wa jahlun lan bodho la yadur kang ora bahayane. Ya terus wonten jenis yang ketiga, ilmu secara dzatiyahnya, secara aslinya mboten masalah, tapi nek dipelajari ora ana faedahe. Suatu saat Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku nate tindakan, kemudian beliau melihat ada satu orang dikelilingi wong akeh. Ana wong siji dikelilingi wong akeh. Terus Kanjeng Nabi takut, "Ki apa iki? Ana apa? Sapa iki kok jujuk di ana wong dikelilingi? Wong aku nabi ora dikelilingi kok iki wong ora cetha dikelilingi ngoten." Faqalu maka orang-orang jawab, "Rajulun allama." Wah niki wong alim Kanjeng Nabi. Lho, alim kenapa? Ngalim iku diarep al-allamah niku sangat-sangat mendalam keilmuannya. Maka kata Kanjeng Nabi, "Dia ngalimnya sebab apa?" Dijawab, "Faqalu bisy'ri wa ansabil arab." Ternyata alimnya dia karena dia banyak sekali hafalan syairnya dan nasab-nasabnya orang Arab. Mungkin kangge jenengan mungkin bingung kok syairan kok iso dadekno ngalim. Dados ngeten, wong Arab niku ada tradisi mereka itu suka sekali, hobi sekali dengan yang namanya syairan, puisi nek cara Indonesia. Makanya mereka terkenal dengan sastra Arabnya. Ada ilmu balaghah, ada ilmu mantik, ada badik, ma'ani, bayan, arud dan lain-lain. Mereka sangat tergila-gila di zaman niku nggih. Terus Kanjeng Nabi sendiri datang untuk mematahkan sastra Arab tersebut dengan membawa Al-Qur'an. Nek wong Arab niku secara fitrahnya mereka orang yang sangat tergila-gila, mereka sangat mengidolakan yang namanya puisi sastra Arab. Nek ana wong duwe apalan napa syairan Arab wakeh cara mereka, cara orang-orang Arab dulu, berarti wong ki wong alim sembarang hafal rumangsane ngoten. Mboten krana ngapal Quran, mboten krana apal hadis mboten, tapi krana apal syair-syairan yang banyak, syair dari zaman jahiliyah dan sampai zaman itu. Bahkan saderengipun Kanjeng Nabi lahir niku zaman jahiliyah, ya Allah, jahiliyah betul. Ada sebuah acara pentas atau semacam event perlombaan nggih punika perlombaan napa jenenge perlombaan gawe syair Arab. Gawe syair Arab. Sing menang engko syaire ditulis didokok ditempelke teng Ka'bah. Bayangke saking jahiliyah niku. Ditempelke teng Ka'bah selama 1 tahun. Terus nek menang kontes syairan tersebut, menang puisi tersebut, maka puisinya akan ditulis ditempel di Ka'bah. Terus Ka'bah riyen niku ya Allah tidak mu'azzam sama sekali, tidak dimuliakan sama sekali. Soalnya ditempeli tulisan-tulisan syair-syair Arab dan syair jahiliyah niku ya Allah. Nauzubillah menawi jenengan pirsa. Syair-syairnya orang jahiliyah itu kontennya konten dewasa. Karena mereka sangat mendewa-dewakan yang namanya namanya seks dan juga mendewa-dewakan yang namanya minum-minuman keras. Jadi wonten istilah napa al-ghazal. Al-ghazal itu berarti percintaan. Wah, vulgar sekali, porno sekali niku. Ditempel tengene Ka'bah. Mereka memang secara fitrahnya, secara keasliannya suka sekali dengan syairan. Mila mriki diciriosaken wong-wong niku gumun. Wong-wong ngarani ngalim nek ana wong sing apal syairan berah, syairan kata. Dan orang ini wa ansabil Arab, dan dia juga hafal dengan nasab-nasabnya orang Arab. Nek menawi wong Jawa niku mboten patoso mikiri nasab nggih. Kita niku kathah sanget ketinggalan obor, kelangan obor. Dados kados kula ngeten mawon mboten saged njluntrungke nasabe kula. Bin Ahmadi bin Abdul Fattah bin Harjo dhuwure nek ora arti. Karena orang Indonesia utawi orang Jawa niku ora pati ngurusi nasab, tapi wong Arab niku senenge pol nek ngurusi nasab. Lah nek ana wong ngerti nasabe kae, ngerti keturunan kae keturunan iku, diarani wong alim. Ya Allah. Jadi mboten ngalim krana Quran hadis, tapi krana ngalim perkara nasab. Sekali lagi niki budayanya mereka, sementara kita tidak memiliki budaya tersebut. Terus kalau yakin nggih kathah di antara kita ingkang mboten paham sinten niki udeg-udeg siwure, sinten niku canggahe kan ngoten nggih. Keranten mun tiba adoh niku kelangan obor. Maka ketika Kanjeng Nabi dijawab ngoten bahwasanya orang ini dianggap alim karena dia hafal banyak syairan,
karena dia tahu nasab-nasabnya orang Arab, maka Kanjeng Nabi ngendikan ilmun la yanfa. Ngalim ngono iku ora ana manfaate. Soale ora dadi pitakon kubur. Nek misale bodoh, tidak tahu sama sekali tentang ilmu nasab atau ilmu syair, wa huwa jahlun la yadur. Bodoh perkara ngono iku ya ora ana apa-apane. Artinya tidak berefek apa-apa. Terus Kanjeng Nabi niku pengen ngelekno wong-wong sing kono. Ngilmu sing ngono iku encen aneh, ngilmu sing ngono iku anjen rasane keren, tapi hakikatnya membuat kita lupa akan kewajiban-kewajiban kita sebagai hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala. Maka dijawab ilmun la yanfa. Ngalim ngono iku ora ana manfaate, nek bodoh lah ya dur, nek bodoh perkara ngilmu ngono iku ora masalah, ora bakal dianggap goblok, gak bakal ngaruh nek gene kehidupan duniamu dan juga tidak akan ngaruh pada kehidupan akhiratmu. Kula ndek wingi ngaos kale rencang-rencang ting pondok. Inna kullu nasabin, kalau enggak salah ukamakon. Kullu nasabin wa hasabin yang qati'u yaumal qiyamah. Kabeh nasab, terus garis keturunan jenengan kagungan mbah, kagungan orang tua, mbah ke atas atau kagungan anak sampai ke bawah, cucu sampai ke bawah, nasab itu namanya, tidak ada manfaatnya. Yang qati pedot yaumal qiyamah, besok dino kiamat. Masih jenengan anake kiai, masih jenengan anake wali, cap-capane jenengan putrane nabi, layan pak ora ana manfaate. Tapi diteruskan Kanjeng Nabi, semua nasab itu tidak ada manfaatnya illa hasabi wa nasabi aukal wasihri. Yang bermanfaat itu hanyalah nasabku, orang yang punya garis keturunan dengan Rasulullah, wah sababi, dan orang yang punya hubungan sebab dengan Rasulullah. Jadi semuanya nasab itu betul betul manfaatnya. Nah, mugi-mugi kita termasuk dawuh Kanjeng Nabi wasababi. Dawuh Kanjeng Nabi sing manfaat itu orang-orang yang punya hubungan sebab. Hubungan sebab kita dengan Rasulullah itu apa? Kita punya hubungan satu sebab dengan Rasulullah, yaitu adalah sebab kita menjadi umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin kita termasuk orang yang punya hubungan sebab dan dianggap menjadi punya hubungan sebab dengan Rasulullah. Terus dengan ajeng ngalim syair, apal alfiyah, misalnya alfiyah Ibn Malik, alfiyah Al-Iraqi, apal Imriti, gak ada manfaatnya. Tapi yang penting itu ati awake dhewe kalian Kanjeng Nabi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala radhiyallahu anhu falaqad hukiya maka yakti teman-teman wis den critakake anna ba'dun nasi apa sak temene sebagian manusa syaka iku wadul sapa ba'd ila tabibin marang dokter aku mamraatihi ing mandule wong wadone ba'd wa annahalan ing sak temene imraah la talid iku ora iso manuk fajassa mongko goleki neliti meriksa atau bibu sapa dokter nabbaha ing urat nadine imraah wa qala lan ngomong sapa tabib la hajata ora ana butuh iku maujud laka kedue sira utawa lagi kedue sira ila dawa ilmara wal wiladati marang tombone duwe anak fa innaki mongko sak temene sliramu imraah satamuti naik bakal mati sapa sliramu ila arba'ina yauman marang mangsa 40 dina. Faqad dallalan teman-teman wis nuduhake annabdu apa urat nadi alaihi ing atase tabib fastasyarat mongko krasa soal mar'atu sapa wong wedok al khaufa ing wedi al azim kang agung watan ghasulan teman-teman apa iki lan teman-teman rupek alaiha ing atase imraah aisuha apa uripe imraah wa akhrajat lan ngetokake sapa imraah amwalaha ing bandane imraah wa farraqat lan bagi-bagi sapa imraah ing amwal wa ausat lan wasiat sapa imraah wa baqiyat lan isih sapa imraah la takul ora gelem mangan wala tasyrab lan ora gelem ngombe sapa imraah hatta qabat sehingga entek al muddatu apa mangsa 40 jebule falam tamut mongko ora mati sapa imraah. Terus niki tentang ilmu yang namanya ilmu, ada satu ilmu
ada ilmu ngeten nggih. Kata Imam Ghazali, ada ilmu yang mana orang awam tidak perlu tahu. Yang harus tahu adalah orang yang ahli spesialisnya. Kados ilmu kedokteran. Dokter niku punya ilmu yang mana orang awam tidak perlu tahu. Misal kita niku gada penyakit mara ning dokter, nggih. Mara ning dokter niku kita jenengan napa ingkang jenengan aturaken. Kita hanya mengatakan pada dokter, "Dok, kula kok rasane mual, Dok, kula kok rasane demam, kula kok rasane ngeluh." Hanya itu yang kita sampaikan, maka dokter akan memberikan resep. Dan kita tidak pernah nanya, "Dok, niku resepnya napa, Dok?" Pokoknya yang duwe resep gawe ning apotek bayar diombe sesuai aturan, insyaallah waras. Karena kita sebagai orang awam tidak perlu tahu ilmu dokter iku mau. Kalau kita ikut-ikutan tahu, wah bahaya. Ingin apa bahaya? Karena kita jujuk pada satu penyakit saja. Jenengan misalnya kagungan penyakit satu penyakit, kemudian rumangsane jenengan karena sudah tahu obatnya tanpa mempelajari kedokteran, karena rumangsa wis duwe obate, akhirnya hanya tuku obat itu. Ternyata jebule ketika sakit lagi sakitnya berbeda dengan yang pertama, tapi gejalanya sama. Akhirnya waras tah mboten? Nggih mboten waras. Mboten waras. Mila saking mriku kalau kita pengen ngalim dalam satu ilmu, kita harus belajar dari yang kecil dulu, dari tingkatannya dulu, dari yang kecil naik sampai spesialis. Dokter nggih ngoten, mboten ujug-ujug angger ngeki resep niku ngawur-ngawuran, mesti dhek ngono ilmune. Mungkin gejalanya penyakit sama bagi seseorang, tapi bagi dokter itu bisa menjadi penyakit yang berbeda. Lara weteng iku urung karuan, lara mah. Kadang-kadang lara weteng niku bisa jadi lara liver, ini ta mboten. Lara ngeluh niku urung karuan darah rendah, cok kadang malah iso jadi darah tinggi. Jadi semuanya itu yang tahu dokter, nek wong awam ngerti bi. Pengen ngerti koyo ngono iku malah bahaya. Makanya tuku obatnya keliru. Maka dari itu ada ilmu yang memang cukup diketahui oleh ahlinya, kita sebagai awam hanya mengikuti. Niki wonten cerita, suatu saat wonten suami istri datang kepada seorang dokter. Sing lanang pengen duwe anak saka sing wedok. Akhirnya dia konsultasi, "Dok, niki bojone kula nggih pun anuni pun tak kumpuli tapi ora meteng-meteng." Akhirnya dicek sama dokter, dicek urat nadinya. Ketika dicek, jawabannya medeni wong. Kowe ora butuh obat kowe. Lho kok ora butuh obat niku pripun? Kula pengen duwe anak ora butuh obat. Ora butuh obat kowe, Bu. Kowe wis arep mati, kurang 40 dina neh arep mati. Kadang ngecek urat nadine. Wakit kados ngoten niku diparingi jawaban kados ngoten. Wah, akhire sing garwa wedok niku galau. Jenenge dikandani arep mati 40 dina niku tak siap-siap nggih ra. Galau, rak doyan mangan, rak doyan ngombe, malah wis pesen-pesen wasiat-wasiat barang, mungkin wasiate Pak aja kawin meneh watake ngoten iki. Dan macam-macam lah pokoknya kathah wasiatnya, dan diantaranya wasiat harta-hartanya juga dibagikan kepada keluarganya. Ketika sudah 40 hari yang ke-40 ora sido mati nih, ora sido mati. Akhirnya ceritanya pripun? Faja'a mongko teko zaujuha sapa bojo lanange imro'ah ila tabibi marang dokter waqala lan ngucap sapa zauj lahu marang tabib, lam tamut ora mati sapa imro'ah. Faqala mongko jawab at-tabibu sapa dokter, qad alimtu teman-teman wis weruh sapa ingsun zalika ing mengkono-mengkono lam tamut. Fajami mongko ngumpulana sira jimaa sapa sira sapa zauj ha ing imro'ah al ana ing dalem saiki, fa innaha mongko sak temene imro'ah talidu iku bakal duwe anak. Faqala mongko ngucap sapa zauj, kaifa kaya apa zakau kawi mengkono-mengkono qad alimtu dzalika ila akhirih. Qala dawuh sapa tabib, raaitu weruh sapa ingsun ha ing imro'ah saminatan ing lemu, wa qadin aqadalan teman-teman wis nutup asyahmu apa lemak apa nggih lemak ala fami rahimiha ing atase mulut rahim imro'ah. Fa'alim tu mongko ngerti sapa ingsun annaha ing sak temene imro'ah la tahzal ora bakal gering sapa imro'ah illa bi khaufil mauti kejaba wedi mati.
fa khawaftu mongko medeni sapa ingsun ha ing imra'ah bidzalika kelawan mengkono-mengkono al maut hatta hazulat sehingga dadi gering sapa imra'ah wa zalalan ilang almani'u apa pencegah minal wiladati saking duwe anak. Ketika sampun hari yang ke-40 sibuk sing wong wedok niku rak sida mati, cepet-cepet doktere cepet-cepet sing suamine langsung marang teng dokter. Dok nuwun sewu dok, ana apa? Bojone kula kok rak sida mati niki pripun? Ditakokno. Bojone kula rak sida mati soalnya wis wasiat akeh gitu. Akhirnya dijawab, "Ya, rak mati aku ngerti." Itu jangan tidak ngerti maksudnya pripun niki aku ulang bingung. Jarine winganane 40 hari akan mati kok iki jebule rak mati. Dan kata jenengan tahu akan hal itu. Terus kata beliau, "Ya saya tahu. Soalnya bojomu niku lemu ginuk-ginuk jarine. Lemu ginuk-ginuk lah. Lemaknya itu timbunan lemaknya menutupi mulut rahim dan hal tersebut yang menjadikan sperma tidak bisa masuk ke rahim karena kelemon. Makanya kita saged mirsani tiang-tiang ingkang sak menika rencang-rencang kula nggih kathah ingkang garwane lemo-lemo niku kathah ingkang dereng ditakdir saged kagungan putra. Mbok menawi kelanten saking lemune niku. Nah kata dokter, aku ngerti bojomu ki wedi karo mati, makanya tak peden-medeni ku 40 dina mati. Nek sing ngono kan nek ora mangan tak ngombe ngono jarene. Akhirnya ya saiki wis gering ra, nggih pun gering. Wis nek ngono fajami halan fa innaha talit. Nek ngono saiki wis kono wik-wiko kono nang omah. Engko oleh manak-manak dhewe anak dhewe. Karena pencegahnya itu apa? Lemak. Lah kados ngeten iki dokter ngertos ngilmune, ngertos napa jenenge cara-carane membuat orang diet tanpa terpaksa ngoten iki istilahnya. Mila misalnya ingkang lemu-lemu ini merasa awake kelemon mbok mikir mati barang watake krasa iso kering mbok menawa nek eling mati kan ora pengen mangan ndak pengen ngombe. Pun lajeng Imam Ghazali menika pindah pada suatu pembahasan. Dados ada beberapa istilah fan keilmuan yang terkenal sekarang ternyata sudah berubah dari asalnya. Maksudnya pun pripun? Riyen niku ketika kita mengatakan al-fiqh itu apa artinya, tapi sekarang sudah berbeda makna. Di antaranya yang saya sebutkan yang pertama ada yang namanya ilmu fikih. Dados kata beliau qad tasarrafu fihi bitakhsis. Mereka sudah mengubah artinya dengan arti yang lebih khusus. Fikih niku nek cara Imam Ghazali fil asril awal ngene zaman-zamane Kanjeng Nabi ingkang pertama walaqad kana ismul fiqhi fil asril awali mutlaqan ala ilmi tariqatil akhirah wa ma'rifati daqaiqi afatin nufusi wa mufsidatil a'mal. Ilmu fikih dulu di zamannya Kanjeng Nabi dan sahabat itu adalah ilmu istilah, suatu istilah yang digunakan untuk orang-orang yang betul-betul tahu ilmu carane selamat tenggine swarga, ilmu carane selamat iso tekan swarga, wa ma'rifati daqaiqi afatin nufus. Dan ilmu fikih dulu juga diistilahkan untuk mengetahui cara-cara mengobati nafsu-nafsu sing elek dan mengobati amal-amal yang jelek. Beda nek sakniki, nek muni fikih niku berarti hanya masalah salat, hanya masalah zakat, hanya masalah haji, hanya masalah muamalat, hanya masalah dol tinuku, hanya masalah nikah, hanya masalah perceraian, hanya masalah wasiat, hanya masalah napa niku warisan gitu. Boten ketika kita belajar fikih saat ini kan boten pernah menyinggung yang namanya tasawuf. Padahal dulu fikih yang namanya fikih itu berarti ngomong tasawuf juga. Bukan hanya itu. Mila kata Imam Ghazali juga ini berarti terjadi penyempitan makna yang dulu maknanya luas, sekarang fikih dikerdilkan hanya bagi orang-orang yang tahu fardu-fardune mawon. Iki waduh ingkang kula aturaken salat, zakat, poso, haji, napa melih nikah, tolak dan segala macam. Saniki fikih kados ngoten niku. Jenengan bikak kitab fikih napa mawon
ingkang khusus ingkang mutun niku ingkang cilik-cilik niku nggih boten wonten ingkang bahas masalah ilmu akhirat. Bahasa nggih carane salat piye, carane wudu piye. Berarti terjadi pengkerdilan istilah. Makanya kata beliau fa ahala qillatu khaufihi minallah isti'dhamihim sabwatal khalqi ala qillatil fiqhi. Akhirnya karena pengkerdilan inilah ilmu fikih itu maknanya memudar. Yang awalnya khasyatullah, tamrohnya, buahnya dari kita paham agama itu adalah kita takut kepada Allah, berubah menjadi ilmu fikih adalah ilmu untuk mengalahkan musuh-musuh dalam perdebatan masalah fikih. Ngoten. Terus riyen niku ilmu fikih niku nek ana wong ngerti fikih, ngerti ilmu agama iku mesti wedi Gusti Allah. Sakniki nek ana wong ngaji fikih, bahkan di zamannya Imam Ghazali sendiri, jauh sebelum kita, itu menjadikan orang yang ngalim fikih itu hanya sok-sokan. Iki lho aku ngerti hukume tolak, iki lho aku ngerti hukume muamalat, aku ngerti hukume nikah dan segala macam. Furu'iyahnya maksudnya. Tafasil yang perinci-perincinya. Terus kata Imam Ghazali ini sudah keluar dari jalur gitu. Makanya ketika niku suatu saat ada namanya Al-Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri ini termasuk punya jasa besar dalam Islam, yakni beliau adalah orang yang pertama kali membukukan Al-Hadis. Kalau ada orang yang pertama kali membukukan Al-Quran, mengumpulkan dados tunggal, yaitu sahabat Abu Bakar Siddiq dan Imam Sayyidina Utsman menjadi orang yang menyebarkannya menjadi mushaf Utsmani niku. Ada orang yang berjasa yaitu membukukan Al-Hadis namanya Syihabuddin Az-Zuhri. Nanti suatu saat Syihabuddin Az-Zuhri ditangkleti, ayu ahlul Madinati afqah, bayai sing wong Madinah, ulama sing paling alim ning Madinah niku fikih, alim fikih teng Madinah niku sinten, kata beliau. Dijawab qol atqahum lillah, sing paling alim fikih, paling alim agama ning ngene Madinah, atqahum lillah, wong sing paling takwa, paling wedi karo Gusti Allah. Berarti fikih niku boten masalah namung ngerti tata carane salat, namung ngerti tata carane zakat dan lain-lain, tapi adalah orang yang bisa mengambil intisari dari fikih itu sendiri, yaitu takwa Allah. Lajeng nate suatu saat diceritakan ulama waruya lan riwayatake an Anas bin Malik saking Anas bin Malik. Apa qauluhu, apa dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la an aqada yakti temen linggih sapa ingsun ma'a qaumin sertane wong akeh yadhkuruna kang kumpul sapa kaum Allah taala ing Gusti Allah taala min ghadwatin saking mangsa esuk ila tulu isyamsi marang mleteke srengenge ahabbu ilayya iku lebih luwih disenengi ilayya marang ingsun min an a'taqa saking yen to merdekake sapa ingsun arba'a riqabin ing patang budak. Kala mongko ngucap sapa rawi faltafata mongko noleh sapa Anas bin Malik ila Yazid ar-Raqashi marang Yazid ar-Raqashi wa Ziyad an-Numairi lan Ziyad an-Numairi. Kala mongko dawuh sapa Imam Anas lam takun ora ana majalis dzikri apa majelis zikir mithla majalisikum iku kaya majelis ira kabeh hadhihi ya majalisukum. Yaqusu cerita ahadukum sapa salah siji kabeh wa yakhdubulan mauidhah sapa ahad ala ashabi ing atase kanca-kancane ahad wa yasrudulan lan ritaake al sapa ahad al haditha ing hadis sarten kelawan cerita tok. Innama kunna angin kostine ana sapa kita naqudu iku linggih sapa kita fanadzkuru mangko nyebutake sapa kita al imana ing tasane tambah iman wa natadabbar lan angen-angen sapa kita Al-Qur'an ing Qur'an wa natafaqqah lan mendalami sapa kita fitin ing dalam agama wa na'uddu lan ngitung-ngitung sapa kita ni'amallahi ing pira-pira nikmate Gusti Allah alaina ing atase kita tafaqquhan kelawan aran belajar fikih. Nanti suatu saat Imam Anas bin Malik meriwayatkan setunggalipun hadisipun ngeten ceritane Kanjeng Nabi nate dawuh ingkang atosipun
aku iku luweh apik, luweh seneng linggih karo wong sing gelem zikir, eling ning Gusti Allah dari pagi sampai munculnya srengenge, dari subuh sampai munculnya srengenge, daripada aku memerdekakan budak sebanyak 4 orang. Terus budak nih riyen harganya mahal, kalau mau memerdekakan satu mawon pun meyek-meyek. Maka katakan jeneng Nabi, aku nek zikiran karo wong-wong, zikir niku maksudipun mboten hanya sekedar zikir linggih ngedeplek terus zikiran lesane tapi atine mboten. Zikir nggih, zikir bil lisan wa bil qalb. Zikir dengan lisan dan juga dengan hati. Kata beliau, saya lebih suka duduk sama orang dari setelah subuh sampai pagi daripada napa memerdekakan budak. Akhirnya Sayyidina Anas bin Malik noleh dumateng dumateng rencangipun asmane Yazid Ar-Raqashi wa Yazid An-Numairi. Dikritik wong loro niku. Sing dimaksud dikiran iku ora kaya kowe, majelis zikir iku ora kaya kowe. Majelis zikir kok sing ngaji mong wong siji tok, sing ngomong wong siji tok, sing cerita sing liyane ngrungokno, ana sing ngantuk, ya, ana sing dolanan HP, ana sing nglamun, ana sing diulang melek tapi ora mudeng. Iku ora jenenge ora majelis zikir. Majelis zikir iku ya nadzkurul iman. Kita semuanya yang ada di dalam majelis saling bersama-sama mengingatkan bagaimana cara menambah keimanan. Ora wong siji tok sing ngomong sing liyane ana sing nyantuk niku wau, ana sing jagung dhewe, ana sing dolanan dhewe mboten. Dan juga natadabbarul Quran. Sing jenenge majelis zikir iku ya aku maca Quran, ke maca Quran, aku angen-angen Quran, aku ya melu angen-angen Quran. Ora mau nganggur kowe tok siji ngomong, siji liyane meneng mboten. Dan yang terakhir natafaqahu fiddin. Kami juga belajar agama. Kene ora ngerti carane salat, kita takon karo aku ngerti. Nek aku ora ngerti carane zakat, aku takon karo kowe. Kowe soalnya sing ngerti. Jadi ada saling tukar pikiran atau tukar keilmuan. Dan yang terakhir wa na'uddu ni'amallahi alaina. Sing jenenge majelis zikir iku kami semua yang ada di majelis semuanya mencoba untuk menghitung-hitung nikmatnya Allah. Berapa banyak sih yang kita terima. Nah, majelis zikir nek koyo kowe iku jenenge ra majelis zikir, iku jenenge majelis cerita. Terus kados ngeten iki menawi dianggep kalih Imam Sayyidina Anas bin Malik termasuk majelis cerita. Soalnya sing ngomong kula tok sing jenengan namung mirengake. Nek jenenge majelis zikir sing temenanan iki nggih kula nggih ngomong jenengan nggih ngendikan. Kula nggih napa ngemutaken jenengan ngemutaken, itu ada saling mengisi ngoten maksudnya. Maka ternyata majelis zikir yang hakiki itu banyak sekali kita belum bisa melaksanakannya. Mila jangan aneh ketika setelah majelis ngeten iki, ketika majelis Masya Allah ngrungokno enak, tapi keluar dari majelis mangke lali. Apa yang disampaikan yang lali. Apa mau ceritane? Mbah apik ngono ae ngono. Jadi akhirnya tidak mendapatkan athar, tidak mendapatkan pengaruh. Tapi kalau di dalam majelis itu kita saling bertukar pikiran, kita saling maca bareng-bareng, saling ngangen-angen isine Al-Qur'an, niku mesti ana athare. Minimal menambah takwa kita kepada Allah. Tapi nek tiyang sakniki pokoknya alhamdulillah ning masjid mawon pun bersyukur karena mugi-mugi awak dhewe niki pun termasuk dianggap majelis zikir ngoten mawon. Mugi-mugi keranten saking kathahipun kekurangan kita sedaya wonten ingkang majelis. Wa qauluhu faqad sa'ala farqat as-sabqasi wallahu a'lam.